banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami suwaya tebih tresna minger kiblating jalma. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek kersa mboten. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe siap nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silihe. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Pak bojomu tak silihe lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahyang nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap no, nggih. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilenceretne ini kan salin. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kau sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lak iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine ae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, berarti ning YouTube kan tulisannya kanca-kanca. Bersama, ciptaan bersama Asta Brata. Oh, ngono. Asta Brata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu, sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki yo Mas yo. Yogane Asta Brata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadung cilik kecilikan, lek kadung gede-gedean. Ndi sing cilik kecilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok sik. Iki
seragami nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho rene. Masa Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada Mas dhewe. Lah iki ngene, iki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiknya ya Pak. Ayo. Kaya Jangan. gale kaya. Ayo Be, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya Jal bawa. Apa, Pak? Kangen kutan. Oh. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Ya Jal, aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lah dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya Jal, dinikmati suarane kaya apa? Bawani ya Jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo, Jajal. Ayo budak urung ngomong rek kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo, kene. Ben tambah. Ah. Ah ya Allah, cok cuy.
Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek Mas. Apa isine? Mancek rene mancek. Heeh. Sapa ora? Hati. Bismillah. Wah, lah yo ngene. Ya lah, bangetan deh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile, awas sikile. Kleru. Lah kowe Kleru. duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Ya. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Ejan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Awas aja mundur-mundur. gegerok obo nih Ram toh. Ya. Kok gruaket. Malah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepiye nggih pempes lho delok. Saya kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masuk asli. Hei. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok ken to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh, iya, Ya mama. Oke, yes. Nah, kono. Mamah Mamah iya, niken. Mamah niken. Iya. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. para guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Pacare to, tak kira aku mbokne. Oh, mbokne iki ning kene kok. mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho kowe iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan yo, bacaan. Mata gak koclok. Los pokoknya. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Cium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Oh, so Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot itu lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan. Anu Oke. Pak Mundut mau ya. San joget apa ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, ngono. Ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumenes dadi sing nangis wong sing tak tresnani tega ninggalan
lir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato suka apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo. asik sono Wonorejo bergoyang Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis ayo kampung netes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana siramu masih sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rino wangi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur Terima sembahun, kasih. Mas Riki. Iki uga ana pamundutan Napa, Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Sutya. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake Nanjake ben sinden. ora leren. Sapa iki yo Anu Mbak Enggar Mbak Enggar. karo Mbak Dwi. Mbak Dwi oke Sutya. Sutya nggih Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Yo.
Oke. Sampun. Sotya Mbak Enggar arep Siap. mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Astabrata suka. Yang siji Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir Dek Sinta. Ya, jemeneng sepati. Duduk tar gak apa-apa. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya Gerajakan ra apa-apa. Nggih. Gerajakan. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka yuk Gerajakan ya nggak penutup limbuan ya dadekke yuk. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake hati lungguh ning pasiran semburan reredeman ambi mangan selonjoran lanang wadon pinggir pesisir Gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-sira nambi kangelan ing asli Banyuwangi Yuk, asik-asik. ya yo ya yo
wadon kang nekani langake susah ning ati longgo ning pasir-pasiran samburan reredawan ambi mangan ning pinggiran kang wadon piru-piran siran nambi kangen ing asli Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandhanya. Kaya ngene lalaku biyen apa pandetamu ayo yen pancene titik lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo. Bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok.
Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Adalah. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, bintang- gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar Nggih. biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih Duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak sremeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Duet napa Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane.
Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. enggak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. laras. Kandas Kalau kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, Nggih. luar biasa Pak Lurah. Bedut jan santune sae Pak. Sinten Sinten? wau? Sedes, monggo. Niki Pak Sedes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sedes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, Kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepati, beda sepi ya. Iki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to kan Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, domongi ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya kok tak elem to. Nek wong loro tak elem to. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kalih tirase biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bocangge Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Nika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu, Ganteng no mboten Pak Sedes kula. Ganteng Ganteng to. saya sungguh ganteng. Wah, domongi ya. lu ngiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah.
Jen Pak Sekdes ganteng Lah lah gagah. tenan to. Temongi yo. Durung disawarmu ngrung ngelem e. Wis disawar ngolem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Hidungnya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting napa? asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik, Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasi liye lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris, Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen, ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh, mboten Pak, mboten. Nggih, mboten sembahan nggih, Pak. Alah mboten usah, Pak. Alah, napa to jenengan? Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lek iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo. Dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku wis lali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, ngono. Astabrata. Gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap.
Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lah kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg kok bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dek niken anu ta dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada-rada Mas dhewe. Lah iki ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, ki termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Aduh, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Mik. Aku rong tau, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Piye, Pak, Mas? bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Iki anak kodok apa? Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kangen kutan. Oh. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dek, ning kene Dek. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Sahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat Buat jajan. jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene penampa mantu ngono
ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo kene. Bet tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak Kene pangku. aku senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polan ini. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancik ya, mancik. Apa isine? Mancik rene, mancik. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo alah, banget nek. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Ndang. Ya. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah kalim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. gegerok ombone Ram to. Ya. Kok gruaget. Malah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledo. Lele ngono kuwi iki yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Heh. Oh, terutah. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dek, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Aku iki dadi wanita. Ora apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani ati. Cita-citaku wis ra bisa ditambani. Paniki wis ra bisa sliramu jajar gawe ando tresno bernafsune asmara lali aku yayane lali wis milih tresno apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone rasa tresno sliramu ra bisa apa dhewe wis tresnoku apa dhewe bola-bali wong gawe rasa tresno sliramu ra bisa
kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati aku wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak adepe yen tau weruh sliramu jejer anggun tresno sambar nafsu asmara lali aku yen nyandek wanita liya wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga rasa suruh kalau parino marah keluar kotak sayangin ayam tentan mangan japi Matur nuwun. bola bali ojo Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok, ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng, heeh nganggo wambekan luwih dhisik. Perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukaning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Ngono ya mak. Iya. Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung? Sadurunge kondo sing akeh-akeh ayo tak kanthi aku kang sarta kowe. Heeh. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Moga tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki. Oh iya. Iya ya mak iya. Iya. Iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya nok, piye? Udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora 2 wulan kepungkur. Heeh. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe. Iya. Ya wi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia, Pak Kasun seperangkat ayo sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono. Heeh. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun. Iya ya mak. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya yung. Iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun bersih kuwi resik. Ya.
dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya Mak. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya Mak. Pancen bener kaya ngono, Nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani, heeh. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan, ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun, ya kuwi kanthi tembung bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Oh ngono, bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra kang sarta pasulayan ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya, kunjuk sapa bae. Ya kuwi ingkang angka pisan kanggo Bapak Kasun, Pak Dino Ashari, iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep, iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki, nggih. Uga ora lali ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk, anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono, iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group. Iki pentas perdana ning Laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan nok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene, iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke, mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur, anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih Yung. Wah luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak ya Yung. Oh tenan kok, Nok. Saka rasa bungahku nduk, wah luar biasa. Wit sore, wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul yo akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan nok. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku. Bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah iya. Lak mudar. Wis putu ya. Lah iya. Luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden-pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe. Ya ngene iki. Tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki. Lah ya. Suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Wah luar biasa. Aku teko pelagi mudhun tekan mobil. Aku arep ning jeding pundi kamar mandine. Monggo padahal kula teraken niki Mas Dalang niki. Lah niku wah wis kadung mlebu jeding. Wah lah kok jedinge renek ciduke to Nduk. Wah anggone shower. Iya ngestokake dawuh. Didongake ikut muja lan muji ya Nok. Nggih.
Muga-muga sabubaring ringkitan nggih. Sabubaring ringkitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone ditemokne karo jodone. Sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan. Oh ngono. Sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah. Ya. Muga-muga sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Lah iya. Oh iso nyaur, iya ngestokke dawuhmu derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Iya. Iya. Sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo brasta mungkar nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo Kenceleng sing seru. Ya. mungkar nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linaku kejaba saking Allah kang Maha Agung. Dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang waktu
sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah lurahe sing ndi angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming, lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora iso rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus, wulan kamardikan, dadi temane gotong royong, iya. Semangat kemerdekaan, iya ngestokke dawuhmu, yo ditanjake, Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen, uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo, Dik Niken Salindri, diaturi jumeneng, disepoti no, sepoti tutang tang tak datang tang tang. Ayo, monggo Dik Niken jumeneng Dik. Ayo, Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njejal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki saged nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Bintang tamunya Niken Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke dhewe. Ya, Bu ya.
Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Aku. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono loh sayang. Tiga- Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh Mbak dirimu, ini kangen loh. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topak babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mana Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapot ajane. Yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah, terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas Kapan? latihan kae. Pas latihan nyapo Iya jane. mbak aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh hadir. iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu Ya tok. makanya lah aku capek gitu kan butuh support darimu Thomas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa Kowe- ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei! Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare Nggih, maghrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21. Tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, opot to Mas Akbar ki opot to. Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Pandang terus. seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Kowe iki nyapo? Loh kan yo kaget loh Mas Oh, Kediri iya. loh Kediri loh iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Punya Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh.
itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri, muridnya Kinarto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdo sih, kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit, sering ngumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Nggo bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana, kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emak kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu dhuwit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to maksude? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lah buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah, buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngene corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang. Bawa warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki isin kok lek wis ning ngisor panggung, Dek Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku sisria kayak banci ngene yo greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku wuta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh, gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya?
belum? Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Bisa tresno ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Weh, Oh, pasti nang layani. jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top, nggih. Luar biasa. Nanti nggih. kita pas habis Riso Tresno nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Mas. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Gela. Bisa Mas Trabata. Seraginan ya blak tak. Yuk, gelo Dik Niken Salindri ya nggo Trabata. pembukaan. Ya. Apa? Astra. Hey! Dengan tiga kembali patah pati kepikir katamu latihan kabar mau nuruti karepe hati barang saiki kamu kawin lunga ninggalake aku kaya sing nyandalan lo tumitis nelesi hatiku yen pancene ora tresno bayang kadang sing saja aku telat Pak Telat. Yuk. kaya ngene lah